Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
pertama dan yang terutama tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat Desa Purwosari Babatan Ponorogo. Matur sembah nuwun. Kaya ngono kuwi, Nduk. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Iya. Nadyan to awake dhewe sowan ana lapangan kene nembe sepisan iki ning gandeng piyayi Purwosari Babatan Ponorogo iki piyayi sing tresna karo budaya, sing mindit karo wayang, mula ya lapangan sing semene jembare meksa ora cukup ya, Mak. Mergo akeh sing kepareng rawuh mangestoni marang Desa Purwosari. Iya, luar biasa. Ora mung ana ing Purwosari, marambah makaping-kaping saben-saben awake dhewe sowan ana laladan Ponorogo. Kahanane ya pancen kaya ngene iki kok, Nok. Piyayi le antusias, le tresna, le cinta karo budaya jati diri bangsa pancen kaya ngene iki becike. Iya, mula ya awake dhewe ngaturake panuwun. Wajib awake dhewe ngaturake gunging panuwun ing tanpa upami wabil khusus dumateng warga ageng masyarakat ing Desa Purwosari Babatan Ponorogo ingkang ripalungguhan iki dalam rangka bersih desa. Ya, karo sosialisasi desa bersinar. Desa bersih narkoba. Yen bersih desa wis cetha lamun to iki tasakuran sing ditindakake dening kabeh para warga masyarakat dipandhegani karo perangkat lan uga Bapak Kepala Desa. Sing intisarine nyuwun marang purbane Hyang Agung marang Allah Ta'ala muga-muga sedaya para warga masyarakat ing Purwosari tansah ginanjar keselamatan ya selamat lahir batin, selamat donya prapteng akhir. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi resik marang desane ngresiki penggalihe sing nggoni lan uga ngresiki apa papan-papan ingkang kanggo kebutuhane bebrayan agung. Mula mau panitia aku sangat condong, aku sangat rumojong, aku sangat cocok menghimbau kepada para penonton semuanya untuk ikut menjaga kebersihan di lapangan iki, dicawisake tempat sampah utawa plastik. Mengko yen ngastor reget apa wae aja dibuang sak nggon-nggon ning wis ana ya kuwi wujute wadah kanggo ngregeti marang sampah-sampah mau. Pamrihe bubar wayangan papan kene tetep resik kaya ngono, Nduk. Lah iki maknane bersih desa ya ning kene iki. Kabeh melu handar beni marang Desa Purwosari. Kaya ngono kuwi becik, Nduk, becik. Iya. Ewadene desa bersinar bersih dari narkoba. Awake dhewe ora perlu sinau ning endi-endi mung manut karo dawuhe para simbah-simbah biyen. Dadi lan orane bocah, dadi lan orane pemuda utawa generasi kuwi gumantung saka triwiyata, pawiyatan telung perkara. Ingkang sepisan ya kuwi panggulwentahe Rama Ibu ana ing dalem utawa ana ing omah. Angka loro ya kuwi piwulange Bapak Ibu guru ana ing sekolahan. Dene ingkang angka telu ya kuwi lingkungan. Kuwi sing ndadekke utawa ngrusak marang para generasi gumantung telung perkara neng omah, neng sekolahan karo neng lingkungan. Iya, Pak. Nadyanto neng dalem panggulwentahe Rama Ibu kuwi becik. Ana sekolahan piwulange Bapak Ibu guru kuwi apik. Nanging lamun to lingkungane lingkungan cerobo, lingkungane lingkungan merusak. Ora neh ora mokal dadi anak angel ditata, angel diatur. Ketika ada anak yang nakal, jangan 100% kita menyalahkan kepada anak itu sendiri. Namun sebagai orang tua, kita harus introspeksi. Kok anakku iso nakal ki janjane kleruku mapan ana nggondi kudu diolak-alik dhewe. Iya, ngono kuwi. Mergo yektine yen ana anak sing nakal, sing kleru dudu anake, ning wong tuane. Ngono ya. Kaya ngono kuwi, le milih sekolahan piye, le nyrawungke piye, le nggluwenthah ana dalem ki piye. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye, mbuh 10 tahun utawa 20 tahun sing bakal teka, sing calone memegang tongkat estafet ya kuwi ngiseni marang kamardikane bangsa Nuswantara iki ya para nom-noman kuwi aja nganti mengko morale dadi rusak, pakartine dadi bobrok. Mergo anane narkoba sing bener-bener ngrusak marang generasi bangsa.
aja mung nyalahne anake ning kabeh para piyai sepuh bebarengan nggatekke karo anak. Rata-rata anak sing nakal ngono kuwi merga kurang perhatian saka wong tuwa, iso uga merga wong tuane rusak-rusakan pegatan karo bojone ngono iso. Terus banjur nggih pelampiasan dadine kaya ngono. Lah padha karo Pak Lurah Purwosari iki, Pak Sukatman. Dadi lurah ki ya kudu adil, kudu rata. Nuwun sewu yen cara nggenku, selaku kepala desa ki gelem ora gelem kersa ora kersa, sirahe iki nuwun sewu pikirane diparo dadi loro. Kiwa karo tengen. Kok ngono? Sing tengen kuwi nggih ngurusi nggih srawung, nggih bekti karo para kiai alim ulama lan para sepuh. Ning sirah sing kiwa nggih srawung karo cah nom-nom sing gaweane. Ngono kuwi. Loh, ngono ki aja diseneni, aja digething. Ning ayo dirangkul, ayo dicedhaki. Men enggal entuk solusi merga bocah nom janjane perlu kasih sayang, perlu perhatian sing kaya ngono kuwi. Iya, kaya ngono kuwi. Wis tepung ya karo Pak Sukatman. Wis wano yen biyen Pak Carik karo ketua panitia nalika aku wayangan ngene Pak Suwito biyen sing kepareng manggi awake dhewe. Wingi kae neng ngendi Pak wingi niku? Non. Nggih, Demung nganti lali, kekerepen ning Ponorogo lali ngantian. Teng Demung wingi niku nggih kepareng rawuh Pak Carik. Iya, Pak Lurah ya gerah yen ndek ben malah panjenenganipun nuwun sewu ana alangan kecelakaan. Iya, ning saiki wis sehat. Muga sehat sak teruse, Nduk. Iya, Lagi sore mau aku bisa ketemu karo panjenengane. Aku mau lak jam 5:30 sore iki wis teko kene. Iya. Lah kuwi ra ngerti. Ra ngerti lamun to sing manggake kuwi iki nuwun sewu Pak Lurah. Tak kira nek tukang kebersihan lho. Kok iso ngono? Mergo ora ana sing ndhawuhi kok turung tau pethuk. Lha terus ya dereng siram Pak Lurah sing ngangge kaos kae, putih ora, soklat ora, ya toh. Ngono kuwi. Aku ya ora ngerti. Terus karo Pak Carik dikandani, Pak Dalang niku Pak Lurah. Ya ampun, piyayi le sederhana tek kaya ngoten niku, piyayi le prasaja tek nganti kaya ngono kuwi. Tanpa beda kaya Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Piyayine iki apa anane sabar, jujur, hidupnya sepenuhnya untuk diabdikan untuk kemuliaan warga masyarakat di Purwosari yang tercinta. Itulah Pak Lurah. Ya, mula yen pidato mboten masalah Pak Lurah, pidato basa campur mboten masalah. Timbangane nek lurah pidato bahasane alus ning ora tau wayangan. Ayo nggih. Nggih no mboten, Pak? Kaya Pak Sukatman piyayine agal ora masalah. Sing penting tetep nyenengne warga masyarakate, men masyarakate seneng atine. Yen penggalihe padang nyambut gawe sregep, yen sregep nyambut gawe insyaallah rezekine melimpah ruah kebak berkah. Allahumma. Allahumma. Jamaah. Terima kasih, terima kasih. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan telu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan Purwosari kuwi dumadi saka 5 dusun no. Masa. Tempel ngimput cepet utara, cepet selatan karo Kajang. Iya, terdiri dari 38 RT. Pandegani karo Pak Kades Sukatman sing nyatane panjenengane 2 periode ngayomi marang warga masyarakat Purwosari. Muga-muga genep ping 3 anggene mulyaake karo Piyai Purwosari. Ya, amin. Uga matur nuwun karo Pak Cari utawa Mas Cari Arif Saifuddin ya, Mak. Ugi dumateng Sang Ketua Panitia Pak Jonianto, Ketua BPD Pak Misnianto, ya, Ketua LPMD Pak Haryanto, lan ugi bapak-bapak kasun di 5 dusun. Mbah Sumawan, bapake Pak Cari kuwi. Ya, matur nuwun. Lan wabil khusus dumateng ibu-ibu PKK Seni Karawitan SPMB utawa Sri Kandi Purwa Marwita Budaya Purwosari. Wah iya, panjenengane mau sing ngersakake klenengan sore mau Tanjung Gunung mergo janjane ibu-ibu PKK arep pentas nek nganti panjenengane ibu-ibu padha nabuh gamelan terus sing masak sapa. Mula panjenengane rela berkorban rasah nabuh gamelan, engko wae bar wayangan gen ditabuh karo bojone dhewe ngono. Ha iya ngono ya, Mak. Matur nuwun ibu-ibu sedaya, sembah nuwun ing tanpa upami Bu Camat, ya Pak Dan Ramil karo Pak Kapolsek lan jajaranipun para sepuh adisepuh ingkang kepareng mangestoni Kiai Alim Ulama ya, Mak. Sembah nuwun. Luwih dhisik ayo gandeng iki ana bintang tamune, Nok. Sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Pacitan karo Mbak Lucy Brahman. Wah iya. Mbak Lucy iki domestik Ponorogo. Ngono kuwi. Sambene dadi waranggana ning asline iki dhek iki profesinya menjadi penjual daster online. Ngono kuwi. Ya, PNS barang kok, Mak. Syukur jan wis ngabehi. Ya, Nyuwun slendro songo Mas Danang. Ngormati kalian Mas Gareng coba kaya apa serampatke men seger. Ya, monggo Mas Gareng pinarak wonten pepanggungan mriki. Yo, yo co, dados.
Matur sembah nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, syukur. Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawulujengan kebagaswarasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin, syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate Piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan selo rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki katahe priyayi, katahe penonton boten wonten ingkang nandingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malimbare, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Mula saka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal alamin. Wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napanipun? Oh, nggih penontone akeh banget. Penontone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewatke sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masya Allah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mulakno diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Nggih. Ada ber, ada sih, ada de, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, Bu Camat, Bu nggih. Camat nggih rawuh, sedaya nyengkuyung ingkang dados napa idam-idamane dulur kula Purwosari. Yang kedua Bersih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lah nggih to. Wah, kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah duwe ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to Mas. Lah kula meguru kalian jenengan pripun Mas Gareng? Oh, kula ki elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko saka etan. Nggih. Tak tulak balik ngetan. Terus? Udan saka kidul tak tulak melayu ngidul. Udan saka lor tak tulak melayu ngalor. Udan saka kulon tak tulak melayu ngulon. Terus? Udan saka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngundange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahe Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Nah niku. Nggih. Selanjutnya D.
dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Nah, Niku cocok. wong sak keluarga. Nggih, terakhir Saben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ki ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedotel. Ning mboten dados napa Mas. Terus, nggih. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Iya. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah siji nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Begiki adil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang Jayeng Bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetap wayangan ning digilir, bisa uga ning tempel, ning input, terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakat mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan. Amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang tahun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahya. Dalem. Enengku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho. Kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Loh, Lu tukang terop kok iso ngedukne udan. oh iya. Oh ya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Modar iki. Wis niki wau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas. Ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan. Nggih. Wonten Bu Camat. Nggih. Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Nggih. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo Padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Heeh. Ya. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahya Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak Den. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Panaraga. Terus
saben wayah sela diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagaswarasan slamet donya slamet akhirat. Terus rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Durung mesti to Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok Mas. Oh iya. Nek sampean lek ora bayi, ayo. Ya wis bar bayi iki Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas. Tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki, cerdas tenan. Tenan to, sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Kadang kala sembako ya diotot. Niku kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Nah iya. Gara-gara ya sembako tak slentengne kok, Mas. Ah iya. Kok ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten ta? Mboten wonten. Yang kedua kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku sik to Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Kuwi iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah kok sik rong rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Iki keliman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya, agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora nek sing macet babar pisan. Ora nek Mas arep macet kene yo mikir kok. Wow, jenengan ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahyo. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Ayo ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Ah, lha sebabe? Brahman. Oh, nyombor ya. Nyombor sik. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedah pur. Siap. Tukung monggo Mbak Lucy, yo. Ayo Ti. Aja ngadeg nembang ra Ti. Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Mas? Bar selo apa?
lokang besar. Besar biasanya apa? Yo dibeleh lho Mas. Nggih korban. Belah sapa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibelah. Nruduk kowe kuwi. Lha ngopo kok nruduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, selamat. Wedi lek kleru sebut. Lha kok aku tak halus-halus ning ngene bae joget aku. Wek cah-cah yo sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten nggih. Iki mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang. Wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahya. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Yayu, mau jere sapi arep dibeleh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Katuran pinarak panjenengan sak kanca. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun membawa seni wayang semakin nguncara sak Nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet nggih to. Bu Camat nggih pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payai para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan iki nggih. Saestu. Angel lho Pak tahun niki mumet lho Pak Estu mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wau mlebet mboten saged sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Wah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih. Niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahune sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup rong apa. Ya bener kuwi, bener kuwi. Jan perso to. Lho, ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 esuk. Sampe ora ngerti to? Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekun agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makane Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya ngoten. Iso-iso lho aku ya ora gawe apa-apa tane daster tok. Pak Sumawan langsung jujuk neng kandang ya an. Aku mau weres ngawut ya ora. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku camate Anggun. cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenan kok ya. Ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah werdekno. Siti Hanifah.
Siti kuwi tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo ora iso. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Janggih luar biasa. Matur sembah nuwun niki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun aku Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah do wayangan bersih desa. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Ora enak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Wong bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan teng kecamatan. Nggih. Lenggen kula Karanganyar mriku niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat menika masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, wonten pariwisata. Wah, hebat memang luar biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat, pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to. Cobi ditawari penonton, pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh pareng masalah. Pak Lurah yang fane kathah lho nggih. Kula sing mriki. Oh nggih Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Wong los wong sugih kabeh iki. Amin. Piyai kok. Yo, duduk. Monggo. Neneng. Monggo Bapak Kades Purwosari Bapak Sukatman. Niki musuh kula ten panggung riyen. Niki Pak Lurah niki. Mbak Lurah pundi Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten, intel karo Bu Camat. Ngaturaken sugeng dalu bucange. Inggih sugeng dalu. Sampun gantos batik jenengan, Pak. Awit wau batik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Iya. Berbote repot ngurusi lho niku wau. Jenengan ta sing ngendika mau Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ah nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Purwosari. Tapi leres estu luar biasa Pak Lurah. Nggih, nyuwun sewu nika kula beto dekeng. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng. Pramila kula niki beto dekeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mesakna wonten pundi YouTube mirsani wonten channel YouTube niki Mas. Nami YouTube. Cahyo Kuntadi.
Nami YouTube-e napa? Apa ditakoni Pak Lurah? Dalem YouTube ki Cahyo Kuntadi channel. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melui ngono kuwi. Lah nek ra tau tidak omben usul aku. Nggih, Kuntadi channel. Oh, Mas Kuntadi channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tuplek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahyo Nggih. Kuntadi Channel. channel. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, leres Mbah Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun sewu. Piyayinipun seneng Gojek. Terus santai. Kala kula nyuwun prisa to. Pak Lurah jenengan dadi kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ingku wedhus. Masalah. Pinten wedhuse? Enten gangsal. Jaler setri, mboten setri sedanten. Lah jalere kula piyambak. Lah Cahyo. Sing ngopeni tegese. Bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Kok Mbah Lurah dhewe kok ya ingoni-ingoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ate yo melu-melu Pak Lurah. Lah aku yo kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhus kok mbek. Ora suwi bar Pak Mawan kok kono nek seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon Pak Lurah dikira mboten Ben tenanan. tetep sehat mangke nggih. Nggih, nggih. Nggih, weh ketoke sing mburi iki kriyap-kriyap kadung ngomong ya gruweket nek wi. Urung-urung iki urung takon ngomong kok iki urung takon. Dalu Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki. Wong wedan kok dadi lurah. Lah kok iso weden. Lah wujude ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah ampun sing kulino remuk niki munan. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar Kang Pur. Aku sabar terus. Oh ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang serikat ndang budal. Kang Pur ora sabar PKK dak joget. Oh ya nek Lurah Sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK dak joget. Oh ya. Oke daster kabeh. Hiburan lho Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah. Kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayam tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun citakaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin amin ya rabbal Ngoten Mbak Lucy. Nggih. Sayange kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane Demben buwing. yo bar wayangan Ya ngono dempene lho. wayangan Climen Mbak Lucy ngono. Climen. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya Dalange kanca lurah dhewe bintang tamune ya kancane dhewe. Nggih. lah piye tah penake ndek kanca ya ngono kuwi ya. Ning ya luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Mboten napa. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih. Niku Leres, lek leres. desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada keran dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamrentane? Aja ngono. Lah demben wis latihan. Ayo malah tukaran. Demben latihan. Demben latihan ora. Ora wani. Alah, ora wan. Kaya cemple kecepit suara. Alah, ora. Napa to pun Los, napa. Arep cemple kecepet, wedhus kecepet, kebo kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Napa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Lah dalah. Sing bawa Sing bawa Sing niki bawa Mbah bintang Lurah. tamu Mbak Lucy Nggih, Mbak no Lucy eman-eman. Nek bawa dhewe nek elek ngoten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa lho, mboten napa-napa lho Pak Niki Lurah. Kang Ripto ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepit. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemple kecepit. Mboten napa-napa, kados cemple kecepit apa nai gringgingen monggo-monggo. monggo Adi, santai adi mawon, mriki, santai adi mawon mriki, Pak Lurah. Lurah. Nggih. Adi mriki pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggoe Pak Lurah milik umum. Alah los dol. Bu Lurah stok Mbak Lucy. Butin, Bu Lurah jan obat tidur yen Butin. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo. Monggo. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nano. Wiwitane. Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono taun ngarep rawayangan awas. Nano. Handere sang peke Priya bagus Madeng ngarep Pak Lurah. Kang olah
budaya. Sae pundi kalih cemple kecepet? Untuk sae. Sae, Jos. Lek cemple kecepet mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemple kecepet. Lah ya kecepet Brahman ayo nggih. Sowan menyang kutha gedhe. Sae, Pak. Aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an. Mboten sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek Prapa? suwantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Awake dhewe suwantene apik luar sanget ngoten. Los Pak. Bendara terus yung Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Mah. Satu kali lagi lho. Lah druwedeg lho asane kersane rilek. kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lek wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih. Niki kagem kenang-kenangan. Malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali Ibu ten dalem. Bendara terus payung. Niki latihane kali Ibu napa mboten kok bendara ilang apalane. Kula dadi takoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. Tak eling-elinge sik. Ya siap. Selendang kuning. Selendang kuning. Wong sing marayo tunggal kang saking bukit. Aku ya lali to lho Pak Lurah kaya pinter. Sik to Pak Lurah, niku kok teles lonone enten apa? Mboten ngompol jane. Kesukan toya aku Wah, badhe alah. munggah wae. Pun sabar kula betengi lek kenten pun mboten sadredeg. Ampun teng mriku Nek pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mau pada tak blosokne bendara. Ampun niku ampun. Kudu wae ampun sanes niku. Lek iki lali tenan. Lho wong jujur mbok padha. Lek niki lali tenan turuse napa niku wae? Swara kurang permana ing wasesa ngrungrung. Nano. Angrurung marang bendara Tyah Sulistya picer Ngenteni ngincangake alis. Aja didemok, iki ndredeg wong. Karepmu dhewe iki. Iki ki nganggo vibra. Beda lek Mbak. Kesi vibrane di sini. Lah ya vibrasine kudune ning kene Mbak Lurah. Terus tresno sesidemah. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Purwosari luar biasa. Mbak Lurah Purwosari. Mas Pur dikancani Mas Pur Mbak Lurah. Tarik napas dulu, tarik napas. Pun kesusu mboten apa. Oto mepet ora apa-apa lho, Mbak. Kersane rilek, Sing nanggapi jenengan, Mbak. Oto mepet ora apa-apa. Irama tayupan Mas, kersane rabi rilek niki. Iki masak Lurah karo Lurah kok iso wekere-keran. Lah niki bolol kene Mas Pur iku. Kali Pak Lurah nggih. Monggo. Luwe becik patenono. Joget, Reng. Iki nggih sae jogete Mas. Oh, Mas Pur iki jogete sae. Ring Kang Sulistya mare wangi samutana marang kulawarga sarwa lan peputra liwat kincanging alismu kuwang landang rasane
yuswaku aku isih mampu lateni solahku mongko kowe bocah guna najan bocah guna aduka anjrimpo jiwa ragaku kok urung kehormatan mangrung rukun jopinjo urip ana kutha gedhe kowe tak dukoke omasa isine angkatke Mas Irama seger ya. dan setiap masih sareng-sareng men regen ya. Alih Pak Lurah bareng. Sepisan malih para lenggah tepuk tangan untuk Mbah Lurah Purwosari luar biasa.
Kiai iki. Iki sik siji iki dulurku lanang ki urung nyanyi. Kowe iki kari tugasmu. Kelihatannya Mbah Lurah niku kalem tapi nggih sembodo. Ngeten lho Mas. Kiai ampun lega Mbah Lurah ampun lega. Sembeneng mawon ampun lega. Lah kuwi ngadeg kan mau lho. Riyen kula tak ningali polahe Mbah Lurah Kadipaten. Iki karo tak musuh. lenggah wonten mriki. Mbah Lurah. Masyaallah. Wis to jan terusno. Ora. Bature ngadegake ya kaya tontonan kok. Lagi iki nek Lurah dieret-eret lho. Lah iki kan bola Lurah sedaya Mas Cahyo niki. Nek kewirangan siji kewirangan kabeh lho, Mbah. Sing kompak kaya cita-citane Desa Purwosari. Kudu kompak. Oh nggih. Kompak. Makane dhek kompak niki wirang siji wirang kabeh, Mbak. Oke. Sampai cedek Mbak Lucy. Sampai cedek Mbak Lucy soalnya sampai sing bayari Mbak Lucy. Mosok kowe mek arep gur nyedak aku. Lah aku nyedek kowe reng. Ya wis ya, njaluk kono lagune apa? Monggo Pak, napa Pak jenengan Pak? Niki penari lho niki, Mas Haji niki. Lah ora, boten diapusi. Daleme cedake Ki Gondo Durjono. Ya Tenoku Durjono. Sekolah karo Mbak Kesi biyen. Nggih. Layak ngleniki karo bojoku. Ya ta, kondangan to wong. Mboten Pak Dalang, riyen niku kula remen wayang nalika sik enom. Alasan. Nah, biasanya kula nonton. Biyen niku lek tumut Pak Yano nyanyarane waktu Mbak Kesi nite teng SMKI andalane kutut manggung riyen. Niku makane niku saking apal ucap Mbak Kesi ngontene napa niku kutut manggung niku. Nggih. Sampai sik kelingan teng Memeru kula. Nggih. Kula dianggung ning teng omah ya. Wah ngoten nggih. Layak to. Jenengan nyekar napa, Pak? Kula mboten saged nyekar kok tak ngadeg tok ngeten mawon pun marem. Oh, lah terus piye karepe? Lho mboten no. Niki remanane sing sigrak-sigrak Mas Sipur iki. Mbah Lurah Kadipaten. Wis to sing bayari jenengan, Mbah sak jaluke jenengan. Sampeyan iki tak tanggap. Wah, Tanggap apa wong aku ini kene undangan kok tanggap. Wis to, manut. Iki lek ra ditengahi karo Bu Camat geger tenan iki. Tanggap iki lek bayaran wong ora bayar kok tanggap iki. Sabar Kang Bos, sabar. Meneng to meneng. Tamu iki mosok ora apal karo Niki ngeten. Bu Camat wau rawuh kalian sekalian kali Pak Agung. Dados Pak Agung Dewan kuwi gawanipun Bu Camat. mawon, Pak Dalang. Sinten? Bu Camat. Agung. Bu Camat Sekalian Pak Dewan. Pandine Mas Pur karo Pendo. Lah Pak Dewan karo Bu Dewan iki Ora kok dhewe. ngene lho Lus. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh batek ae utawa iki ngono lho. Lah biasane iki apa lho? Monggo Bu Camat menawi pancen kersa kalian Bapak, monggo mriki. monggo. Nggih. Pak Agung Yes. kalian Ibu, monggo. Nggih. Monggo Bu Camat. Monggo mriki kula entosi. Bu Camat lan Pak Camat. Monggo mriki kula enteni. Bu Camat. Niki tesih enten 3, Pak. Kepala desanya yang masih ada. Lah mosok karo kabeh. Mbah Polorejo, Mbah Kupolo, Mbah Kertosari. Nggih. Sing jelas niki nggih. anu Pak Ketua Paguyuban Kepala Desa Kecamatan Babatan. Nggih. Monggo Mbah Kupolo. Nggih, sembah nuwun Pak Lurah Polorejo sehat selalu. Ha nggih, nggih. Sembah nuwun. Niku wau kesehatan kula Mbah Polorejo. Ndang to. Bakal nggih nangkap jenengan. Lho niku langganan kok, Rono Nggih. kita geret. Nggih. Nggih Bu, nggih. Monggo menika ingkang anu Pak Asma nuwun sewu Pak. Pak Agung, Dewan nggih Pak. Oh nggih, Dewan Perwakilan Rakyat. Nggih, niki Pak Agung, Ibu niku Bu Camat, ngoten Pak Sahyo. Niki pasangan serasi. Iki kepala PKK, Mbak. Badhe nyekar menapa Pak Agung monggo nderek Bu Monggo Camat. Bu, aku nderek Bu Camat mawon. Duet kali Bu Camat ya. Oh nggih, napa lintang asmara napa-napa? Nggih. Niki kan wonten Pak Lurah jenengan to, Bu Camat. Niki monggo duet apa biyen lintang asmara kok kodang kuning. Sing penting aja siji lho. Piye? Aja sida rondo bahaya. Oh, lintang asmara ora apa-apa. Nggih. Ngono. Niki sak kersa Pak Agung Rumien apa kali Bu Camat? Nggih, sekedap Mbak Lucy. Niki wau Pak Lurah kula, setunggale Kap Lurah, Nggih. setunggale Pak Kades. Nggih, ten leres. Kan memang wonten kecamatan Babatan wonten desa kalian Iya. kelurahan. Iya, Nggih. Bu.
Pak Lurah niku wau sing kaosan niku wau nggih. Sing kaosan niku wau. Badhe ditanggap kalih Pak Kades Purwosari. Leres. Kan pun kula itik-itik wau. Lah nggih. Pokoke aja ngasih manggil Bu Camat ke atas panggung. Ngoten ta nggih. Jane pun kula ngaten. Kowe ben oleh itik-itik. Terus pripun niki? Soale niki cara kepegawaiane kan sing nilai Bu Camat. Lah bener nggih. Bu Camat kok diperintah. Modern kowe. Pun jangan balik mawon, Bu. Ada dadi kancane gareng. Lah piye timbangan aku lah dinilai apik kok. Oh ngoten. Mboten usah dilesai napa sae lho, Mbak. Nggih, Ngapunten Bu nggih. Siap nggih. Mas Cahyo dados Kepala Desa dan Lurah sekecamatan Babatan itu begitu kompaknya Mas Cahyo. Nggih. Meskipun sak menika tadi dalu menika nggih pun sedaya rawuh niku wau. Saudaranipun, sederekipun wayangan nggih sedaya Ning kuyung. ya nyengkuyung sedaya tindak mriki sedaya dan tentunya nggih kecamatan mengke pengestune panjenengan mawon Mas Cahyo nanti Tanggal pinten Bu? ngapunten nanti saya tak janjian sama Mbak Lucy ngoten to biasanya janjian sama Mbak Lucy. Waduh liwat Lucy dibelah aku kok. Tapi janjiannya janjian ngopi riyen Mbak Oh nggih, janjian ngopi riyen Bu. Oh, dibuka kan Mangke pernah. didongakne warga masyarakat niki. Niki penonton tasik full nggih, ya Allah. Wah, alhamdulillah nggih tepuk tangan dulu kagem sedaya. Nggih, pripun? Ngantuk? Dereng ngantuk. Lek dereng ngantuk umpami ngersakaken lagu napa, Pak? Mboten. Wonten request teng Bu Camat monggo. Tapi mboten neko-neko saya Bu Camat nggih kados Pak Lurah Pak mboten saged nyanyi kula. Pun sak menika merdeka mawon Bu Camat, Pak Agung badhe nembang napa nderek. Saged oh Lintang Asmara. Lintang Asmara, nggih. Nggih. Langsung buka Google lirik Lintang Asmara. Langsung. Nggih, iki buka Google enten mboten iki? Enten. Nggih, mugi-mugi Purwosari dados desa ingkang gemah ripah lo jinawe Mbah Lurah nggih. Amin. Mugi-mugi tetepene saking sedaya balak musibah, rezekine murah gek barokah, gek padha iso teko Mekah karo Madinah. Nggih, Mbah. Amin. Ini kan bersih desa kan ngoten nggih. Pun panggih Bu Camat. Sampun apa dereng? Nggih, dereng dipados Mbak Lucy niki. Pokoknya Lintang Asmara niku bentuke kotak-kotak ngoten sekawan, Pak. Pokoknya modelnya kotak ngono ya kampur kan biyen ki ya. Ya kotak-kotak papat ngoten ten dhuwur ni dibuka mesti Lintang Asmara. Kotak sabun apa kotak napa? Kotak amal. Pun panggih. Nggih. Alhamdulillah. Pak Agung pun apa nggih? Alah kula manut mawon nek. Lah nggih. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Dados. Nggih, Pak Kadipaten Jumendel.
Camat, matur nuwun Pak Agung, matur nuwun Pak Lurah Purwosari kalian Pak Aji sembah nuwun sanget. Kula malah pekewet kalian jenengan jumeneng teng mriku kedane menikmati kok malah. Iya. Pangapunten, matur sembah nuwun, sukses kagem kita semua. Amin. Nggih, sembah nuwun Bu Camat. Terima kasih Bu Camat, Pak Dewan. Wah niki piyai kan sregep turun ke bawah. Betul Mbak Yulusi, tenan kok luar biasa. Masa kok ning kene dhewe ku ora ono apa to Kang Pur? Masyaallah. Oh ya wis siji aku siji. Kok aku kowe iki bengi iki kok dadi nuwun sewu Mbah Kadipaten nyuwun disawer Bu Camat. Oh nggih. Nggih, niki wong Bu Camat mawon nggih. Makasih nggih, sembah nuwun. Nah, ngeten iki lho Mbah Lurah Dipaten lho yuk nggih. Luar biasa. Ngalah nyapur rasa. Dibale cok repot-repot wis nyapur ya ngono sih. Aku wis ra penak ngene iki. Ora penak. Niki Mbak Lucy karian Mas Gareng wonten pamundhut kula waos rumiyin. Siap. Assalamualaikum Mbak Dalang, waalaikumsalam. Saking Bapak Jonianto Ketua Panitia Bersih Desa Purwosari nyuwun gending lestari kalian gubuk asmara. Katur dumateng warga masyarakat Desa Purwosari sedayanipun kanthi atur sugeng amirsani lan midhangetaken pagelaran Ringgit Purwa sedalu natas mugi-mugi kita sedaya keluarga masyarakat Desa Purwosari tetap guyub rukun ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Wassalam. Nggih, matur nuwun. Ugi saking Bapak Sumawan, Mbah Sumawan. Menika ngersakaken sambel kemangi kalian ninggal katresnan. Katur dumateng warga RT 17 RW 3 Cepet Utara Desa Purwosari kanthi atur sugeng amirsani Ringgit Purwa sedalu natas. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan sukses anggenipun sami tetanen. Amin. Nggih. Saking Bapak Budiono kami tuwa dukuh ngimput. Nggih. Nyuwun gending pepeling katur dumateng sedaya warga dukuh ngimput khususipun lan sedaya warga masyarakat Purwosari umumipun kanthi atur sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa sedalu natas mugi sedaya tansah pinaringan kesehatan sehingga saged makarya lan pikantuk berkah saking ngarsane Gusti Allah. Amin. Kula nyuwun gending kembang rawe saking Bapak Jemiran Banjarjo 1 matur nuwun nggih. Saking Pak Agus Wito Dewan Daerah DPRD nyuwun gending pepiling kalian lestari. Gandeng ingkang mayoritas ngersakaken lestari. Nggih. Bocah cantik-cantik niki nggih kedati tepangaken Mas. Nggih, to sing cantik-cantik niki kok ya. Generasi muda. Betul. Anak milenial. Sing mirsani nggih cah nom-nom, enek wong sepuh. Monggo nyumbangkaken sinten ingkang dipun timbali riyen. Sekawan langsung. Ayo. Ya, betul. Wiwit saking Mbak Tri Astuti terus Mbak Dian, Mbak Birgita kali Mbak Winong coba kaya apa. Ya awake dhewe disene kene. Oh, bapakku ki Yulusi. Dalam. Kok Mbah Wan nek bayar penging jam 5 lho. Lah nyapa? Ya bahaya neh mau ngejob wis jam 5 kok. Mbah Mawan tak pengin ning omahku. Wedhusku bungak-bungak neh kok. Monggo diaturaken lestari semoga tali silaturahim warga masyarakat Purwosari tetap lestari abadi sepanjang masa. Ya. Monggo nyanyos.
Mohon izin Pak Dalang. Nggih, Mbak. Niki kula kalih gareng di SMS. Jenengan mboten pirsa to. Masyarakat mriki niku pun kangen suwantene Bu Kesi. Nah, lek nenggani kasonten wau. Biasane Bu mboten kintang sak lagu jenengan bagei. Sir kula ajeng kula nembang setengah papat engko ngoten. Lah niki sing pentingane Piyai Ponorogo niku Bu Kesi lek kadung bawa wis bojoku ndelok teko esuk kok. Wah, tenan niku. Kandhane lho napa melih. Percaya nggih to Pak nggih? Nggih. Lho nggih to, Pak. ngapusi. Kula kenten lek pun mboten seneng ya. Piye jan? Tak kira sing seneng lek mung kula tok ngono maksudnya. Jenengan iki piye? Ya Bu Kesi nglegani Kyai kene. Mbak Kesi. Monggo Bu Kesi. Wangen iki Mbak kakung-kakung sedaya kalih swanten panjenengan. Lho ya. Apa sayang? Nggih mawon nggih. Hah? Lho iki lho, jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon nggih. Jumeneng Mbak Kesi niki lho aku kok diseneni bapak. Bu Kesi, nuwun Dalem, sewu dalem, Ibu. dalem. Suara terbanyak nggih Bu nggih, nuwun Nggih. sewu. Niki Bu Kesi jumeneng napa lenggah? Lenggah napa jumeneng? Kaya neng omah lebu kuwi nang jumenengke. Pokok Piyai Ponorogo niku rata Pak Yoyo. Nggih, Ta. Sing remen senior nggih kathah, junior nggih kathah. Nggih, Ta, Ngoten lho, Mbak. dadi sama rata. Terima kasih nggih. Monggo jeng. Sir kula ajeng kula imbungin gara-gara engko. Lah niki wis bisiki kula malah Wah, disani kula. Ya jumeneng Bu Kesi? Rapopo. Nggih, nggih. Bu Kesi. Mumpung jarike anyar niki. Nggih. Janak yo. Tenang ya. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun Terusan ya ngono kuwi tayune dalem. Iki wong nyeluk bojone dhewe sayang iki ya pas ae lek bojone wong celuk sayang iki masalah. Biasane gugur ngono. Aku dadi baygon yang saiki Bu. Kowe sinden bengak-bengak tak lolek gedang goreng. muga-muga katresnanmu karo aku lair batin tenan. Disekseni karo warga masyarakat Purwosari ing dalu niki. Bapak Ibu nyuwun donga panjenengan nggih, mugi-mugi Pak Dalang Cahya Kuntadi menika anggenipun tresnani kula lair batin nggih Pak, Bu. Sebab adatipun ngeten Bapak Ibu, dalang niku dalang menawi mulai kondang laris tur ganteng enom tanggapane larang. Godha telung perkara niku sing mboten saged dikipataken. Godhane bondo saged, godaning pangkat saged, ning godane wanita ayu. Berat niku berat. Wah, Mas Cahya. Apa? Sami kula. Kok iso? Nggih niku kok padha kok ya. Nggih. Aku manggon mburi dhewe ya ngono kok ya. Nggih. Dadi sampean tak weling. Ya kayak nembang Bu Kesi ya. Arep meling apa? Tak seksekne karo warga masyarakat Ponorogo, khususipun Purwosari, angger mengke Pak Cahya Kuntadi sering tanggapan teng mriki kok nganti krungu Pak Cahya duwe demenan teng Ponorogo. Tak ketok tenan pendeke. Yuk Kesi. Tenan dalem-dalem. Kula ke saestu, kula niku Pripun? tenan tresna karo Mas Cahya niku luar biasa. Nggih. Mboten kulino jenenge Pak Cahya ki selingkuh. Alhamdulillah. Mboten kulino Pak Cahya niku pacaran. Lah, Nggih. Mboten kulino Pak Cahya niku dolanan wong wedok. Saksine lho. Saking primpene kok. Saya mau memburi ra penak padha ngobongke wong omah-omah lho. Mboten tegeseke pripun jaga rumah tanggane jenengan. Sampeyan kudune mbelani aku, nun sewu elek-elek ya. Kula niki Pak kula Mbah Sukron lah ya kaji. Nggih. Kaya mu balek ya to. Terus anggen kula mamah karo sampean aja kuwatir Bu Kesi. Pripun? Anake dhewe wis papat to. Papat, manak papat aku Ayo wisan. papat to. Dadi watakku piye omah-omah wis pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun. Kan apal karo watakku. Apal. Karo lagianku apal to. Apal. Kapan seorang Cahya Kuntadi jaraki wong wedok liya yen nenek sampeyan? Ora tau. Bu Ibu, sampean trimo enggak lek Pak Cahya Kuntadi duwe pacar ning kene Ibu? Khusus kali Bu Kesi nggih Bu nggih.
Ya, ana conjarake cah wedok wis mbok ponakamu ki Winong ki ayu, Brigita ki ayu wis menepno atimu Pak ben rumah tanggane awake awet, awake dhewe rek ngembangke kesenian ngrembaka ning ngendi-ngendi. Ngono ya Pak ya? Ora arep jarake wong wedok aku ya. Jarake apri ya aku. Kuwi banci. Khusus warga masyarakat Purwosari, kula badhe nembangaken karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwanda, mara sepuh kula. Langgam Sri Huning Mustika Tuban. Pripun Bapak Ibu? Wah, Mbak istriku penggemarnya sik akeh Mbak Lucy. Iki aku milih pentingan lho iki biyen jare ora Purwosari. sampai ra tau wadus lali kok nek. Lho, Mendino ora tau brei kok. awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene iki kaya omah. Dados Piyayi Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandhang kula. Kula nalika tasik SMA niku tumut Mbah Yatno, dalang guru kula, omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning anggar wong Ponorogo ngejob sampean telepon sampean dinyang kok wangele ram sampean. Mas, ki sing marai grogi iki aku ya gur kuwi. Heeh ta. Ya kuwi sing marai grogi iki buka sikil dinyang angele ram. Ora Wong iki guyon. nang dalang ngetop. Ayo. Nggih, rupa nggawa rega tureng niki wae lho sembodone Piyayi Ponorogo. Apa? Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh nggih, nggih. Nggih, wis bejone jenengan pokok. Ora tau ngenyang loro ganti dalang ngono. Modele gerilya. Monggo Bu Kesi, ayo. Putri kang sulestiyang warani Sri Huning Mustika Tuban labuh tresno prapteng layon. Apik-apikno lemu nembang Bu Kesi mumpung sing gender iki Mas. Wegik, wegik iki Mas. Mas Danang wir kok wegik. Monggo. Tak prangkung bejane Ngono. Bebelo Wiratmaya Pripun, Pak? Jos. Jos. Sae napa awon? Sae bojo kula, Pak. Alah, ning kene ngelem-ngelem, ning kene ngelem-ngelem. Coba ning omah gawekne kopi kepaiten ngono maido. Ora Bu, ora maido aku. Lah aku mak gekne kopi, teh ngono kuwi utawa sirup ora seneng. Senenge napa? Apalah ngono lah. Yo. Rangira Sri Huning gugur mongko mustikaning Tuban. Monggo kalajengaken langgamipun katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan Purwosari lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming Kuntardi Channel. Monggo Bu.
Makasih Ibu-ibu. Seweneng deh fans sing duwe kembar. Ya wong fans jaman semonten lho Mbak Kesi luar biasa. Pokoke sakmono ki kabeh tresno Bu Kesi. Nggih, matur nuwun katresnanipun. Kita emang sampean dhewe kok sing karo aku rapati tresno. Ketoke lho. Sing ngomong sapa? Lumaing jagat kurping langit. Ya mung kowe sing dadi mutiaraning ati. Ora percaya. Dek kapan kae ning kono enek silpiku malah sari kok mbok kerangkul. Kae pas kilaf aku. Yu, ora apa-apa. Piyai kakung sekali-kali nggih ben cuci mata. Sing penting hati ini kan hanya untuk dirimu. Kakakku tenan kowe. Kakakku. Aku kok dijotos bare. Mbok kapan-kapan ngono ya, Pak Cahya diketopokne karo bintang tamune Mbak Silvi, mentelek bahagia. Aku lho seneng lek karo sampeyan, Bu. Ngapusi nek. Kulino. Ati man ning omah sampluk parut modar aku. Wong ning omah sing penting lek kene ning ora ta, Mas. Oh iya. Jan duwemen kok Piyai Ponorogo mirengne swantene Mbak Kesi. Kangen jaman 15 tahun kepungkur to Bu Kesi. Nek Bu Kesi biyen nganti saiki tetep konyol. Sinden iso nggawe kaos kaki lho. Adem Pak Dalang adem. Iya. Iki antisi sapi kok. Antisipasi. Nggih. Katresnane wirat Lanjut Bung Asmara Mas. Mbak Lutfi, Mbak. Yuk. Yeah.
Jujur suwi gerak susu tau gendanda apa. Saking kerepe melu. Modele ki ya ngono kuwi. Madangkara ki ya ngono kuwi. Gragap aku mek lali kabeh. Kaya-kaya Tulungagungan, kaya-kaya Ponorogan, kaya-kaya Bubrah Larang. Kowe jebul temu neh. Madangkara kok ya. Tenang mawon Mbak Lucy, sing gragap mboten namung jenengan. Aja ngecek-ngecek yo, Cak. Kandhane Mbak Lurah mawon kula kabeh iki padha dredege boten umum. Engko angger bar jam 2 lek gragap kabeh dolan. Ngoten nggih. Kandhane kaya catetan ya. Catatan sajroning ati. Tolong masih kaya marah. Tolong mas. Aku kowe dadi karwa. Modele kok setengah talu barang ya yo ya. Deng dangling. Cacah lan ruwatap kok Deng dangling. Jebul dingen-ken kok ya enek neh. Modele ki ilang nek pedhot nek temu neh. Sing penting ning kene oleh tim-timan lho. Mbak Yulusi, dulur-dulur ingkang rawuh sedhuwur ya alhamdulillah. Balong rawuh. Nggih. Madiun rawuh. Magetan rawuh Mas Cahyo. Menika sedhuwur ya sampung caket mriku nggih rawuh. Wis luar biasa. Ning Piyayi Ponorogo menika nuwun sewu. Pripun? Nggih wonten kathah ingkang remen kalian lucon kalian lagon. Ning ugi tasih kathah sanget pemerhati lakon. Leres Mas Cahyo. Gila saking menika supaya kabeh keperatan nggih Mbak ya. Nggih. Gila saking menika nyuwun pangapunten ingkang agung mangke kalajengaken wonten goro-goro tetep bersama bintang-bintangnya Madangkara.